Thank you.
Larap sirap si dampar manem kemlakareng sang prajurit nganggah kasono budal negara-negara yang palagan. Ih, para rawuh sedaya. Sameneika kuda kepang 6 sampun semadi wonten ing ngene panjenengan sami. Atas paring punaning pagelaran tari kuda kewang perang jaleng sak menika semangga peralam tomo waraga aulia utama lepaksa lemak kita kita baris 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 siap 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 siyoko iya. Thank you.
tekane neng Tirta Nadi ngenteni tekane bis wayahengi tanganmu tak ganti kowe ngucap janji lunga mesti bali rasane ngitung nganti lali wis pirang taun anggon mongso rendeng wis ganti ketika apa kowe ra krasa yen kowe isih seneng lan tresno kudune kowe krasa nalikane ning Tirta Nadi ngenteni tekane bis wayahengi Pesia official wesue kangen sing tak rasake rasane koyo ngene ning kene aku ngenteni kowe aku thank you.
Gebesia Panjak Leang-Leong Surabaya le. Aja kutoh, aja kutoh. Mari ngene mangan. Pedro wis KO. Wis keok bocae. Aulia Tomo blebes ya Pajak Leang-Leong. Manis aku kang bakal liwati sineksen lintangin luku semua
janji prasetya ning ati. Tansah kumat ning netra rinoso ora rasa rasane riya. Mitra sajagat raya elingana wekela lam-lamun siro ngayu nganti mati ora bakal lali alakae alintange mlaku nggih para pamer sing kangga putri. Astun nipun warga seni Trongo Alia Utomo nostalgia sesarangan kayang-kayangan ya sambil kalem-kalem kalian panjak leang-leang blabasi official Trongo Alia Utomo. Ayo Popo Anwar umpomo seliramu sekar melati aku kumbang hitam sehari lele lalo lalo umpomo seliramu margi wong manis aku gak bakal ngliwati pancen enak kendangan sineksen lintangi lugu semono janji prasetya ning ati tansah kumateni netro rinoso ara rasa rasane ndri yo ayo kalap sidake sasatria kalian ablak ablak ilu pacen manis kones kones bicarane tan salewong atiku kayu yu esame asoyo nambai wangku tasarayu lancir kuning orang muka latiku dati kumbing asamu setite aku estrimo keno kanggo tombo kangen kurino wengi tasarayu atiku api solali. Thank you.
Sun sambure semiki Mas Yota udan jero ati Nono wujude uli engan teni Lungset ati iki Riko ngajaki pisah satemene isun salaparan walas ning ati wis sing ana liya Riko abu janji lan rasa sepurane cang ison ngelarani riko ua janji lan ati Riku dok emang saking kuat, oh terus bawa Aulia Utomo. Dilajeng akan malih mantun bakda kisah. Giwasono, cakap semanten mater sembah nuwun. Thank you.
Nggih, para pamirsa Kang Dapuntri, cekap semanten atur pasugatan tari kudho kepang saking keluarga Turangga Aulia Utama. Mangke dilajengaken malih mantun Isa. Matur sembah nuwun sadherek.